Tarik sidik-sidik. Oh, guna aku malah. Oh, langsung le. 9 gitu-gitu. Temenan antek narek kok. Ini wae ora. Kayak meragukan. Iya, oke. Tompel kan. Tompel ra, ora apa-apa wis, Gus. Sok penting. Tompel. Tumpil strike perdana tumpil foto to Cang. Lah iki direkam ket mau le. Strike Mas Bro. Lumayan tompel iki. Masuk iki. Masuk iki bakar ya. Aku seneng senar iki apa kuat. Iyalah. Eh, spot iki. Bogor rame gune Pak Nur Salim. Bingung deh. Bisa kok, bisa kok. Bisa kelawan deh. Saya ngelawan ya, cegur ya, bingung. Ceguri sisan gak kuat ya. Cetek. Iki ora cetek asli deh. Mungkin tariannya kenceng banget.